memangun ardane bumi Yayi Patih Daudendo kula nuwun wonten dawuh Papa Prabu Parang Sumirah mentas wae saka kayangan Suralaya dewa padha iring dewa padha wedi pangamuke Parang Sumirah ning dina iki aku isih disulayani merga dewa maringi bebana Yayi mekaten Koko Prabu ya lamun toh aku bisa ngasurake jagone dewa aku kepareng ngayunake Betari Wirutama nanging hingga seprene durung entuk kabar saka para Jayawata sapa jagone para dewa ngaten malah iki kepapak babak nglayoni jujul nusuli pun kakang entuk layang penantang saka negara Ngastina sing ditapak asmani Prabu Duryudana dheweke nantang jarak perkara kelawan Prabu Parang Sumirah kanthi berjanjen burmanuk sapa sing menang ya sing bakal ngukup negara mongko aku krungu kabar Ratu Ngastina kuwi garwane ayu sing diparingi jeneng Banowati inggih para rabi ngayunke Betari Wirutama rentuk entuk Ratu Banowati padha wae entuk iga inggih dipun luruh mawon ora tak luruhke mesti wonten dawuh ya wis kelakon Duryudana buang layang penantang ora negara bulung kasumpar Prabu Parang Sumirah cacak pun kula aturake bondo goleki kancan Parang Sumirah iso dikalangi iso dipateni panjenengan regeng telung negari ya mantap inggih yo Bapak Yasindra ora arek tatanan Ngastina sapa iki ruang layang penantang ning durung ngerti wujude Duryudana ngertenono aku ratu sapa blulung kasimpar Prabu Parang Sumirah diwas kebeneran moho nyang Ngastina tak ibaratake iwak cemplung wuwu untuk marani sunduk sing kandha ngluwe kudune aku kowe jarak perkara karo Prabu Parang Sumirah kanthi perjanjian yen kowe iso ngalahke aku tegese negaraku ndok pek yo yen aku iso ngasorake kowe Ngastina sakukupan yak jajahe Barbe Parang Sumirah ayo maju garing atiku wah tak jagrak mangsa Nirwitara
sumirah layak to layak dewa nyambat para Pandhawa ya Duryudana durung kalah tamani Candrasa orang Drada dalingan aja takon dosa Bondo marani kancane Bondo marani kancane bel gede pripun ya kula kalah paman kawon kalah para sumirah nata ratu sedhi digaya tak tamani Candrasa marah diguyu gek pripun paman lha nggih pripun ya kudune sawijining negara dinuruh musuh sing maju padiyen pati kalah nembe ratune sing maju iki ratune wis maju kalah genti pati sing maju pripun nggih pripun paman lha nggih pripun kok pripun kula mboten wani Bondo marani kancane kewirangan Ngastina gunjak-jakan Bondo dijarah Yayi Ratu Banowati bakal dijaluk Prabu Parang Sumirah adep gek pripun ning tenang mawon kula sing duwe akal carane goleki Pandhawa kon baleki Parang Sumirah isin paman alah isin ora warak carane gabel mungkin ketemu Pandhawa teng alas dengan mangendika nyayi panjenengan niku pripun namung kula cobi kula todi sepinten to ikhlase atipun jenengan ngeculke ngamarta lah kok ya lunga tenan terus jenengan mengke ngendika ping 3 ping 3 nggih sepinten klepat kula nyuwun pangapunten diwangsuli ping 3 ngoten paman napa kita dinten Pandhawa jemluluh alah ampun tak panjenengan ngertos watu nek bendina ketetesan banyu udan suwe-suwe yo jembir golek ya ingkang rayu lan para Pandhawa wonten sak madyaning alas inggih Yayi tepung gelang kekalangan ingkang ngatanipun ditemake saged pinanggih kaliyan paduka wonten sak madyaning wana Mandarasara menika wah tresna kakangku paringa pepadang kelawan sukatane para Pandhawa penandange para Pandhawa Yayi ora suwe meneh bakal pundhak gone para Pandhawa nglakoni tapa brata priyatin
nampa welaking jagat panodine para Jawata. Koko Prabu kula nyadong dawuh dipun rantosi amun Nyai Prabu. Paman pati ketemu paman. Nggih nggih nggih. Pripun paman? Pun kandhel kaya sing klater kewan. Mandaluk ngapura ping 3 mesti jembir mengke. Koko Prabu ingkang rawuh inggih Yayi. Yayi Sudana ingkang prapta samadyaning wana. Inggih Koko Prabu bekti kula katun. Inggih sami-sami Yayi. Wonten wigatos menapa Koko Prabu ora usah ditakoni. Tokno wae. Pripun paman pun ajeng lek sing burine kok boten sadi pae boten nanti gagas. Wong lek wetenge ngelih iki gempang mesuhan ya. Ngono. Siji ngelih loro lan duwe duwe. Mesti gampang lesu. Polatane ora padhang. Lek kancane gunungan guyu iki malah serik wonten nggih. Yayi Prabu niku pripun Yayi? Kula menika namung nodi sepinten antepe panjenengan lair batin napa boten ngeculke Ngamarta kok dicesah estu niku. Inggih Koko Prabu ampun. Monggo kula aturi kundur dhateng Ngamarta. Merkudara piye ora usah digagas. Mesti ana apa-apane. Paman onta mboten sakakean gunung. Wong nek bingung ngaten niku pun ngajenge. Yayi sepinten luput kula nyuwun pangapunten. Kula baleni ping 3 mboten sadi kandhang. Diwangkuli ngoten mawon. Sepinten luput kula nyuwun pangapura, sepinten lepat kula nyuwun pangapura. Inggih Koko Prabu. Terus pripun paman? Ngandhane Ngamarta ngestina jajakan mungsuh. Yayi Prabu wonten dawuh Astina Ngamarta ketekan mungsuh apa sekawit kula badhe nyingkirake parandene kula kawon udan wis ora Werkudara ki ngopo to Ben kula badhe nyuwun sabyantu dhateng para adi-adi kula Pandhawa. Inggih Koko Prabu. Wah megah. Paman Sengkuni piye? Pun ngajenge. Pun ngoten niku. Susul lak gelem. Saged nyingkirake mengsah saking negara Blulu Kasimpar Prabu Parang Sumirah. Astina dipun regem Ngamarta kawulane menika diusak asik dari Prabu Parang Sumirah. Werkudara tumangkeng ora sudi rusak yo Ben. Ngamarta wangunane rusak Yayi rusak yo Ben. Werkudara boh. Werkudara boh. Werkudara duka raimu. Melu guneman. Kose lho Werkudara iki apa Kakang dudu sing muni ning Paman Patih Haryo Sengkuni. Mulane tak dudang ndase.
Yo, yo ngene yo Yayi. Sisi mono ana gandeng rapeti karo kahanane negara Ngamarta. Ngamarta yo ben. Ngamarta kuwi negarane Pandhawa. Saiki diregem para Kurawa. Mesakno kawula yo Di. Yen nganti kok siadi wagem sabyan kuning kerake musuh saka negara. Dulu Kasimpal Prabu Parang Sumirah. Dina iki disenseni jagat sak isine. Pun kakang ora bakal sabyan tu lawan para diku Pandhawa. Walah budal. Mestina yang negaraku Ngamarta negarane sapa Werkudara karo Ratu Ndulu Kasimpal sing merang sapenake dhewe mburi niwut. Dara, nggih. Menang apa kalah? Kalah. Wis wayahe mangsa kala Pandhawa bakal pikantuk pepadang antuk kamudhan saka Gusti Kang Maha Kawasa. Dara junjungan Prabu Parang Sumirah ana sak nduwuring gunggungane Yayi Werkudara. Sapa manungsane sing bisa ngungkuli panguwasane Gusti Kang Maha aneng sapuca marbabat tumeran kena sore koroyo neko gunung kuno sawangen jagate Werkudara isa ora ngungkuli panguwasane Gusti Kang Murbeng dumadi
simpan aku panganting kita junjung sak dhuwure punburane Werkudara parang dene badal sejatine wujud dadi wujud payung kaya mangkene jagat Wasangkabara Dara ya iki pundhate penandhange Syadi Sekadang wujude payung iki mono wujude kanugrahan saka Gusti Lumantartara Jawata kang lantari wujude Yaksendra iki mau Prabu Parang Sumirah ingkang sejatine dumadi saka wujude wahyu ingkang kasebut wahyu payung agung wahyu mono kanugrahan payung kuwi mono barang sing bisa ngayomi agung kuwi gedhe tegese kanugrahan kang minangka dadi pengayom agung ora liya Yayi Werkudara Sekadang Brata Pandhawa kali tetep dadi adegat kautaman dina iki wahyu payung agung ya Syadi Yayi Werkudara ingkang kuwawa gaduh muga-muga Jaya Wijayanti para Pandhawa bisa dadi srana katentrem kamulyane kagum bahagia Werkudara wah Sumardi ayu niskala kanthi sampeyan saged ngasorake munah satu sekti lajeng menika badhar wujude kanugrahan wahyu payung agung ingkang sampun dipun ngendikake Sinuwun Dwarawati Gus kanthi panjenengan pun saged njago wujude kanugrahan wayung payung agung minangka dadi perlambang menawi lakon dalu menika pun tutup pun paripurna tutup paripurnane lakon menika mugi-mugi sageta sumarambah lumintir tumetes dumateng sedaya pamong lan uga warga masyarakat wonten Sambikarta muga-muga antua wahyune Gusti antua wahyune katentreman antua wahyune kamulyan antua wahyune payung agung sing becik kena kanggo patuladan sing ala katuta banyu mili barat esuk sesanti kula Jaya Wijayanti durga mendhak kala sirna rahayu slamet slamet sing nanggap slamet sing ditanggap slamet sing nonton tanggapane suminten ketiban nandha cekap semanten atur kula sekul binuntel ron klopo hapun tento enten lepat nyuwun pangapura akhirul kalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh manjoget Gus